eling sumadut sing tias ingsun tanggal 20 kok Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Dawane sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang rusak dalang sinden penabuh. Sapa ae sak peniti, sopir bis. Iki ya kreatif. Nang kreatif ya nganjuk Blitar lewat bareng. Nalari ngendi? Ya ora sisan liwat Trenggalek sisan Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Nek dimut bathuke Yo. tangis ing tias ngenteni dang rap Was. Suarane Mas Heru tetep wungkul. Ora entek babar blas. Aku ya tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane ya ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya suara entek itu jenenge Sri. Mangsa aku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Aduh itu. Mboten buka rebab mawon. Waduh, Lah berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipani wis usul suwe. Bagongmu ganjene sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, wedi tangane ra tekan lho, lan buka delok. Yo. Yening tawangu. Ayo Sri. Lintang bagus. Aku ngenteni takamu. Sakno.
Yuk. Duh. 2 kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong tipis-tipis ya. Yo. Yen ning tewangan alintang wong bagus. Nangis sing ati. Aja nangis. Binerong swarane Halo, halo. Kang Mas tresnaku sundul piyati. Ih. Yen ning tewangan alintang wong bagus. Ngenteni tekamu. Warang mega ing angkasa Yo, dintekke. Yuk. Yen ning tewangan alintang wong bagus. Rangono swaraning ati. Binerong swaraning ratri Kang Mas. Ngenteni bulan dari. Weh. Matur nuwun. Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Ngendi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ning daleme Mas Rudi Gareng. Lah, enengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Mbacutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya.
Duit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng utahe wi. Mergo Astagfirullah. layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa ya mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Iki gak diapa-apani to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Ben sip. Ngadeg kok Tor. Jan, kaya Casper. Wayang timplong. Wis, Duwe ta apa sing musik ngono apa? manut Mbak Dwi. Manut apa hakike anyar. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Sakubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Gila. Loro tenan iki suwe Ayo rapet. tar. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Heeh. Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Temen ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Terima kasih. Sampun katur. Jadi duduk. Victor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah,